Jek, makayudan kaleng Kang Sarno. Lan ugi Maela Sabrina. Jek, ugi kadukung saking sedaya para panitia penyelenggara adicara wonten ing saat dalu punika. Nggih, pemuda-pemudi lan juga masyarakat Dusun Ngobaran. Lan ugi sinengkuyung saking Santa Audio Sound System. Kok ngeni, kok ngerti? Akae tulisan. Maca cebulik. Oke, mboten kata lumpen kadukung saking kanca-kanca kontren kreator. Jenengmu isih padha apa ora? Oh, isih padha. Ada Wahyu Pras Channel. Oke, saking kadang kula Windu Sari Channel. Terima kasih teman-teman. Wahyu Pras Channel, Ugi Windusari Channel. Adicara wonten ing saat dalu punika benjang waget panjenengan sedaya pika wonten ing channel YouTube Wahyu Pras Channel, Ugi Windusari Channel. Yes, komplit. Yes. So, tak promosi ke lo. Yeah, so
Thank you.
Marang
Yeah.
keturutan sing tigada. Awas, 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 awas.